Kawula nuwun, Yayi. Yayi Prabu Duryudana. Woh ing kasukan dadu. Satemah kang kadang rayi para Pandhawa kedah nglampahi paukuman. Para Pandhawa nglampahi tilar kedaton Ngendra Parahasta. Dene prajanipun dados kukuban paduka Yayi Prabu Duryudana. Sumangga Yayi, Yayi Duryudana. Kula aturi paduka Yayi netepi tembung bawa leksana. Menggahing petang sampun pundhak utawi paripurna paukuman tumrap para Pandhawa Yayi. Pramila sampun satrepipun menawi praja Ngamarta kawangsulna dumateng ingkang rayi kadang para Pandhawa Yayi. Koko Prabu Bathara Kresna nggih. Pundhating para Pandhawa nglampahi paukuman Duryudana melu nyekseni. Nanging kula aturi menggalih, kula aturi mikir 13 taun Ngendraprasta ditinggal karo para Pandhawa. Sapa sing ngopeni, sinten sing ngreksa Ngendraprasta? Sinten sing ngupakara kang sarta sinten ingkang ngayomi praja Ngendraprasta? Sakmangke negari Ngendraprasta sampun sarwa sarwi sae ing samudayanipun. Lah kok arep dijaluk bali? Penak temen para Pandhawa. Lho, Yayi. Sampun sakmestinipun jer paduka ngukup negara menika kedah ngreksa ing reh karaharjanipun. Sarta sampun pinten-pinten bebaten ingkang mikantuki tumrap sugeng paduka ingkang mijil saking ulu wektu negari Ngendraprasta menika. Nggih. Leres. Duryudana boten nyelaki. Lah. Menawi mekaten. Sampun nama bobot timbang paduka sampun tuwuk ngenyam kawibawan. Dene Pandhawa kanthi ikhlas ing manah nglampahi dados tiyang buangan. Kamangka ing mangke lelampahan menika sampun paripurna. Mila Yayi, mila kula aturi netepi dumateng bawa leksana sarta katuran menggalih ingkang kanthi wening. Sampun. Cekap. Mangrungokke tembunge Duryudana. Sedumuk bathuk sak nyari bumi. Negara Ngendraprasta boten kula wulungaken dhateng para Pandhawa. Yen sirahe Duryudana durung bosok koko dirubung laler. Lho. Menawi mekaten Baratayuda dadi Down.
giles mangsa kala jagat kebak sesambat tangis kalindesing wengis Kumara kinebut dewaning Antaka ndungkap dinten ingkang kaping 16 Pandhawa Kurawa nyabrang getih Tegal Kurukshetra. Yo, maju, yo. Koto hilang nyawamu. Hey! Hey! Ah! Oh! Ah! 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 Hey!
datan ngawruh ikang tekane tanpa sangkan sawejawan yang bedari Saraswati sayekti andayani mekaring sabya budaya kalangan agulun maneh pancine surut Sang Hyang Surya Arsa Mijil Ancala mega petak sineblak soroting Sandyakala kekalangan ngalingling turut Cakrawala winor cahya mawarna-warna sesawangan datan regu kekayon datan rengu ron-ronan kawis tinggal lesu sesekaran samya lesah esmu susah labet kapisah kelawan Ratune Rahina bawana kasaput lebu lawa-lawa saliweran asilih pernah arebut mangsa kokok beluk lan kolik dahat sukolir kaujo jalaran dumugi wanci cakar ceker cuncut cancut hanyokot bangke kurbaning Baratayuda manuk gagak kekaklak srenggala hambaung sura sinusul singa barong hanggemprong yang beruang ireng ring iringan harebut kunarpa Gumrijik Tirta Narmada hanempuh kang sela-sela sinela maruta mintir midit mintar satemah kekitir roning mandira pating krosak gegodhongan suket lan ulangan dadya tintrim pesanggrahan bulu pitu kedadak ana udan riwis-riwis kesisan maruta kengis swasana bulu pitu saya tis-tis kekes kang sarta miris bumi Kurusitra saknalika dadi ceblok lelejokan gembel ngegilani labet toya jawah ingkang mili campur ludira hangganda sengak banger lan bacin pating blengkrah kreta bubrah miang batang gajah pating glimpang bangke kuda tanpa wilangan tumpang tindih tumpuk matumpa-tumpa kurbane Baratayuda nadyan rinten dalu amung kapyarsa sesambat tangis lelayu parandene datan kuwawa nyuremke sorote paningal ingkang pindha sardula mulat memangsan hanenggih tetungguling para kadang sata Kurawa Sri Ngastina Prabu Duryudana ingkang nedhang lelenggahan wonten ing pesanggrahan bulu pitu swasana panas satemah hambabar goreh rongeh ing penggalih sumuk ing raos kaya tan kuwawa rinucat satemah kenyut ubaling driya nadyan mus lomong dene lenggah parandene jinem permanem tan hamedhar sabda hamung greng-greng hambekos kaya taksaka hanembur upas netra mencorong panyawang tebih hasta hanekem kaya arsa ningkes parang para Pandhawa mangkono tanggap ing sasmita nenggih Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Sumantri Gantalpati ya Sang Swela Putra sigra marak Ngarsendra wonten ing pesanggrahan Bulu Pitu ngudi cara mrih lejare kang nandhang wigena
Anjerah kang puspita harum kasiliring samirana mrek Sekar kadung ko ngas gandhanyo maweh raras rehenaning driya jagat dewa Bathara ya jagat pangestungkara paman Harya Sengkuni paman kawula nuwun wonten pangandika ingkang adawuh nggih nimbali keng paman ing kepatihan dewa ora adil paman dewa ora adil dewa ban cindhe ban ciladan nyuwun sewu paduka Angger Jaka Pitana ngendika ingkang kados mekaten liripun kados pundi nggih pangraos kula dewa menika adil kok nggih dewa menika adil nyatanipun sampun pirang-pirang senopati ning Duryudana samya gugur wonten madyaning palagan Kanjeng Eyang Begawan Bisma sing jarine Begawan Bisma kuwi ora bisa mati yen ora saka karsane dhewe ning nyatane Kanjeng Eyang Bisma mati mung sepele karo senopati wadon Srikandi Bapa Durna sing jari biyen dadi gurune para Pandhawa sarta para Kurawa pandhita sing limpat ing reh kanuragan lan kasantikan ning nyatane Bapa Durna mati saka tangane Drestadjumena ditugel ndase dienggo bal-balan setan Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka nyatanipun sampun gugur wonten madyaning palagan Tegal Kurusetra saka tangane wong klular-klulur ndarepe Pandhawa si Puntadewa kaya nganti kentekan akal Duryudana Kartomarma wonten dawuh duka Prabu amiji dumateng kula pun Kartomarma rada maju sing dadi lungguhmu permara reh mangasa nyong ambreng kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalatung
risang gondo mastrat maca leng-leng lalu manguladi surya mangrangsang baya surya mangrangsang baya umyus amara maya hanto Kartomarmo wonten tinimbalan ingkang adhawuh Kanjeng Koko Prabu tak takoni Wangsulana sing bener tak takoni dina iki Wangsulana sing bener aja kok tambahi aja kok kurangi Paduka Kanjeng Koko Prabu badhe ndangu babakan menapa wiwit lakon Kresna Duta mbiyen wiwit Kakang Prabu Kresna dinuta marang negara Ngastina nganti dina iki Baratayuda wis kelakon perang gegempuran sedulur-sedulurmu akeh sing wis gugur madyaning palagan Kurawa karipira hitungen kabeh Kurawa tumpes tapis tanpa tabet kabeh Kurawa wis padha entek kok kowe isih urip kowe nyambut gawe apa ayo Wangsulana Wangsulana aja kriyap-kriyip dek mutiar kowe ayo piye iki lakon apa iki nuwun inggih Koko Prabu pramila wit seprika sepriki kula mboten magut ing ayuda estunipun kula nggadahi kewajiban estunipun kula nggadahi pakaryan mopo pakaryan kula menika ngreksa kayuwanan Paduka Kanjeng Koko Prabu menawi wonten punapa-napa kula ingkang dados tetameng Paduka Koko Prabu Jaka Pitana piye muni meneh balenono meneh kula menika minangka tetameng Paduka Koko Prabu Duryudana dadi Duryudana kuwi nek ora dijaga menungsa kaya raimu kuwi ora slamet ngono Kartomarmo aku wis ngerti karo gedhohanmu kowe kuwi wong jireh getih wedi mati aku ngerti apa sing mapan ana sajroning atimu malah kowe nggagek-nggagekne Kakangmu Duryudana iki ndang matiya Kakangmu Duryudana ndang mudhara yen aku wis mati kowe arep njaluk pangapura mundhuk-mundhuk dadi ratu ana negara Ngastina kowe didadekke ratu ben diwenehi pangapura kelawan para Pandhawa jalaran para Pandhawa iki sugih ing reh pangapura sugih rasa welasasih Kartomarma wekasan dadi ratu selegrang-selegreng ning negara Ngastina ya ora ora kriyap-kriyip matamu ayo Wangsulana padha wae Duryudana ki ngingu tumperingas mungsuh ana sajroning paturon Kartomarma yen pancen kaya ngono caramu pedah apa aku duwe sedulur kowe dapur amu ayo minggat ora minggat kepruk paidon pecah dasmu ya Arman
bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kencanging alis risang maweh kehandrung sabarang kadul wugir moyak mayik nyuwun sewu nggih kula aturi nyiram tirtaning kesabaran awit paduka menika nek pun kadung nesu sapa-sapa diseneni sapa-sapa dienggo sasaran jane keng rayipun Kartomarma niku mboten lepat keng rayipun Kartomarma niku mboten luput wong nyatanipun keng rayi Kartomarma menika inggih njaga kawibawan paduka punika ingkang mrentah inggih kula piyambak keng Paman Patih Haryo Sengkuni ning nyatanipun paduka kliru ing panampi paduka ndawahaken dedukan dhateng keng rayipun Kartomarma kula mangkel paman kogel raos manah kawula nggih kula nggih pun ngertos nggih nyatanipun senopati gedhe agul kekuatan negara Ngastina babar pisan ora ana sing temonjo nyuwun sewu senopati paduka anak Angger Duryudana menika setunggal mbaka setunggal samya gugur wonten ing madyaning palagan menika wonten sababipun menapa paman ngaten nggih kepeksa kula matur dhateng panjenengan sampun ngantos gerah ing penggalih sejatosipun negari Ngastina mriki sejatine wonten paribasan jati ketrusupan ruyung niku tegese wonten dom ingkang sumusup ing banyu wonten mata pitayaning mungsuh ingkang dipun lebetaken wonten ing praja Ngastina ingkang dipun lebetaken wonten ing pihakipun paduka anak Angger Duryudana mriki ning panjenengan boten krasa ning panjenengan boten kraos nggih sinten paman sinten ingkang paduka kersakaken ngantos paduka ngibarataken para Kurawa wonten dom ingkang sumusup banyu jati keterusupan ruyung mata pitayane Pandhawa ingkang dipun lebetaken dhateng para Kurawa sinten paman nah niki sing anggen kula radi ewet anggenipun matur nggih kula aturi ngicali raos Durgama Sangarunggi reguh kang sarta kewu sinten paman mangcok bloko kalih Duryudana saestu panjenengan niki mengke mboten gerah ing penggalih mboten saestu paman nggih mekaten nggih mata pitayaning Pandhawa niku kasarira dening ingkang garwa piyambak nuwun inggih mboten asanes kejawi namung pun Banawati nggih mengke riyen kenging menapa kok kula matur Banawati panjenengan mestine tanggap ing sasmita tata lair tata gelar Banawati niku tresna kalian paduka ning boten setya dumateng jengandika Angger Duryudana nalika saderengipun Kajatukrama nalika saderengipun rabi kalian paduka Angger Jakapitana ingkang garwa pun Banawati menika sampun wonten sambung tresna kalian panengah Pandhawa pun Janaka inggih pun Arjuna jenengan boten nate semerep jenengan boten nate ngertos yen tong ngantos ripalenggan sak mangke taksih wonten sambung tresna ing antarane ingkang garwa pun Banawati kalian panengah Pandhawa si Janaka awit saking gedene rasa tresna paduka awit saka gedene katresnan paduka dumateng ingkang garwa nyuwun sewu paduka diapusi karo bojo paduka piyambak merga nyuwun sewu kula menika sering ngertos Sengkuni menika sering ngerti pun Banawati menika ninggalaken keputren negara Ngastina
Lah niku asline pethuk karo Janaka. Niku asline Kang Garwa Banawati gendaan kalih Janaka. Asli niku. Wong kula niku ngertos nek semayanan, wong kula ngertos nek kencan angger kencan niku wah teng perapatan guyangan niku. Jenengan boten kersa, jenengan boten keras, mergo awit saka gedene rasa tresna paduka dhateng pun Banawati. Asline sampeyan niku telek dibungkusi, mripate melek diapusi. Sampeyan diapusi ndak krasa. Mila mboten nama mokal Kurawa entek, Kurawa tumpes tapis tanpa tabet. Merga wonten mata-mataning Pandhawa ingkang ditandur dhateng rombongane Kurawa iblis lanat. Nek ora digawe rame pisan eman-eman biayane. Ya. Angger anak angger Duryudana wis nesu karo Banawati. Bah, iki mengko bojo lanang karo bojo wedok do geger, mesti rame iki kok. Jar kaya ngopo badaring lakon. Angger ana perkara, angger ana gendro, angger ana kisruh kok sing disalahke Sengkuni. Banawati klegrang-klegreng gendaan karo Janaka ora tau salahke. Mangya darajating raja kapuryan masunya ruri rurah pangrehing ukara Sinuwun jimat pepunden kula kenging menapa paduka Kanjeng Sinuwun rawuh. Paduka Kanjeng Sinuwun rawuh wonten pesanggrahan benten kalian padatan. Sinuwun sumangga kula aturi paring dawuh. Menawi to kula anandang lepat, monggo kula aturi nedahaken kalepatanipun pun Banawati. Sumangga sinuwun kula aturi lenggah ingkang prayogi sinuwun.
Banowati. Banowati. Wonten dawuh. Saiki aku bisa maca jroning atimu. Layak to layak jroning Baratayuda Jaya Binangun. Kurawa tiba apes. Cures, ludes lan keles. Jalaran Kurawa kelebon mata pitayaning Pandhawa. Jati ketulusupan ruyung dom sumu-suming banyu. Batu-batu, Mbak. Sinuwun. Kula derek ndungkap ingkang dados dawuh Paduka Kanjeng Sinuwun. Kenging menapa dene Paduka Sinuwun ngendika ingkang kados mekaten? Banowati. Ora susah dadak kowe kumpi ora sah. Dadak kowe ngapusi karo bojomu Duryudana. Banowati, kula wonten dawuh. Kowe kuwi tresna karo Duryudana. Ning nyatane kowe ora setya karo Jaka Pitana. Batu-batu, Mbak. Sinuwun. Kenging menapa Paduka Sinuwun ngendika ingkang kados mekaten? Menawi kula boten tresna lan setya kaliyan Paduka, kepedah menapa kula kaliyan Paduka kok kagungan putra? Nek nyatane Banowati ora setya karo Duryudana, nyatane ya anak-anak. Kok gadahi turun? Lesmana Mandra Kumara menika putranipun sinten? Lesmanawati menika putranipun sinten? Ya ampun, kok omongane saya bengi saya ora to. Wis padha gerange kok dadak gegeran omong sing ora-ora. Ning nyatane kuwi ora setya karo Duryudana. Mboten setya ingkang kados pundi maknanipun Sinuwun? Kowe kuwi wong kang dadi tandurane Pandhawa. Nadyanto kowe tresna karo aku, ning kasetyanmu dudu kanggo Duryudana. Kasetyanmu kanggo Permadi. Kasetyanmu kanggo si Janaka. Ya ngono apa ora? Mula ora jeneng mokal yen to Prabu Duryudana kuwi asor yudane jalaran duwe bojo lelemeran kaya kowe. Tobat. Sinuwun. Badhe kados pundi Banowati niku putranipun Alendra? Paduka Sinuwun ampun ngantos ngendika ingkang kados mekaten? Punika pangandikanipun lare alit. Sinuwun. Kula menika mangertos Paduka ngendika ingkang kados mekaten niku awit saking ucapipun Patih Sengkuni. Nanging Paduka Sinuwun boten gadahi adeg-adeg. Paduka Sinuwun boten gadahi jati diri. Cukup. Banowati cukup. Baru coba gagasan. Nadyanto Duryudana isih meger-meger urip. Nanging adikku padha entek kabeh. Sinuwun. Perkawis menang apa kalah menika bab perkawis jangkaning Gusti. Pejah gesanging manungsa menika boten amargi saking perang. Pejah gesanging manungsa menika gumantung wonten astanipun Gusti ingkang ngakarya jagat. Mati menika wajib Sinuwun. Kenging menapa Paduka menika ajrih pejah. Keneng apa kok Prabu Duryudana wedi mati? Nek wani urip ya kudu wedi ora wedi mati. Nek wani urip kudu sawega sak patine. Kula mangertos kok Sinuwun, kula mangertos. Paduka mekaten menika awit nampi pangubupipun Patih Sengkuni. Patih Julik. Katresnan Paduka menika boten kalian Banowati, katresnan Paduka menika boten kaliyan garwa. Ning ingkang Paduka tresnane niku sinten? Sing panjenengan tresnane niku Patih Sengkuni. Monggo kula aturi blaka suta kemawon. Ingkang saged muktekaken Paduka, ingkang saged junjung kawibawan Paduka menika sanes kula, menika sanes Banowati. Sanes kula Sinuwun. Nanging abdi Paduka kinasih ingkang minulya ing jagat wedhos Sengkuni menika to. Monggo Paduka kula aturi enget, kula aturi eling. Aja nganti ndumuk lor kena kidul nabok nyilih tangan. Jujur kemawon, blaka kemawon. Prasaja kemawon. Paduka menika jireh getih wedi mati. Mboten kados kula, mboten kados Banowati. Nadyan kula menika wanita Sinuwun, tinimbang gesang kula menika rinten dalu nampi dukanipun Sri Prabu Duryudana. Ing atase Banowati dibotke Patih Sengkuni. Pedah menapa Banowati urip? Pedah napa kang garwa menika gesang? Lan kok prek kula enteng pejah kula kemawon Sinuwun. Banowati,
Wis Balawati. Balawati, eling. Eling aja kaya ngono kuwi sing dadi pakartimu. Mboten sinuwun. Kula badhe sudok sarira. Pejah mboten menapa. Dirungokne tangga ora penak. Balawati. Aku karo kuwi wis anak-anak. Senadyan anakku wis mati siji. Aja kaya mengkono sing dadi tumintak lan pakartimu. Elinga Balawati. Arep dikaya ngapa lan kepiye? Aku isih tresna karo Balawati. Aku isih tresna karo kowe. Kula mboten pitados. Menawi paduka menika tresna kaliyan kula, paduka menika tresnane karo Sengkuni. Monggo, mrika kula aturi tresnani Sengkuni mrika. Wis. Aku sing luput. Aku sing kleru. Balawati eling. Sepira sing dadi luputku sing gedhe pangapuramu. Wis aja ngagar-ngagar keris kaya ngono kuwi. Dibuang. Ngisin-ngisini. Satenane Duryudana isih ngresnani kowe Banawati. Aja kaya mengkono sing dadi pakartimu. Galak ulat kaditatit abarung kang pamulu alus manis maweh kung sembo dogeng adedeg mondorangkung agoreh pan dadya pantes malatkung Paman ayo budal ana ngarsane Kanjeng Rama Prabu.
jilanganira sang nar pakti lampah hiro alon kinarabak badaya yuwarna nira ya jagat ya dewa ya bathara yuwang suksma mangadi luweh payungana marang panjenenganing Sun Gendari. Gendari kula wonten pangandika ingkang adhawuh Kakang Dipati, bojomu kuwi karo sing gawe urip Destarastra kuwi diganjar cacat nggon mripat. Tegese aku kuwi ora weruh marang padange jagat. Inggih. Mula pitakonku wangsulana Gendari. Sajake kok klesak-klesik ana ngabyantaraning ngarsaning Dipati Destarastra kae sapa Gendari ingkang ripalungguhan iki ngadhep ana panjenenganing Sun. Kakang Dipati, iya
Ingkang abiyantara wonten ngarsanipun Kakang Dipati menika mboten wonten sanes. Inggih menika ingkang putra Pambayun utawi putra pembarep inggih menika pun Jaka Pitana utawi pun Duryudana. Duryudana Gendari lakar kados mekaten Kakang Dipati. Yo. Anak anungane Ndita. Duryudana, Jaka Pitana. Padha winantu ing reh karaharjan sak prapamu ana ngabyantarane pun Rama. Kurawadi. Lho nggih. Kanjeng Rama Dipati. Niskala sowan kula wonten boten wonten alangan setunggal menapa. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten sahandap pepada paduka Kanjeng Rama Adipati Destarastra. Ya. Sungkem saka anak lanang tumrap Destarastra wis ndak tampa, ora liwat pangestune bapakmu wae Tampanana, Jaka Pitana. Nggih. Kula pundi kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya miwah honorah daging kayuwanan. Kejaba saka kuwi senadyan Destarastra kuwi diganjar karo Gusti kang murbeng dumadi ora weruh marang padange jagat, mripatku kuwi ora weruh marang padanging jagat raya. Ning saka wicaramu, saka nggonmu tledak-tledok ngucap sing beneh karo padatan, sajake ing ripalungguhan iki ana gembolane perkara sing dina iki bakal kok andharke kelawan bapakmu aku, Para Gage. Slendro kang rasa, slendro kang jiwa. Eneng apa? Sajake kowe arep sambat karo bapakmu, Mara Gage, dina sak mengko aja ndadak nganggo kesuwen, matura. Matura marang pun Rama, Jaka Pitana. Angudari tias riwut ruwet dirawat wawadi wedi lamun kauningan mring sang hambek ngumaladi tan wandi binarep dibloko katurnan kang hambek juti menawi wonten klenta-klentuning atur kula nyuwun pangaksami ingkang ageng Kanjeng Rama Dipati Destarastra. Ya. Sepira gedene kaluputane anak lanang tartamtu wong tuwa sugih pangapura, eneng apa Jaka Pitana? Sakjake kok dina iki kaya ngondhok-ngondhok sing dadi ucapmu, Kanjeng Rama. Baratayuda Jaya Binangun sampun dumadi 16 dinten. Para kadang-kadang kula Kurawa, para putra-putra paduka Kurawa. Sedaya samya tumpes tapis tanpa tabet. Namung kantun kula kalian Kartomarma ingkang taksih gesang. Sampun kathah kurban-kurban ing madyane Tegal Kurusetra ingkang minangka dados tumbalipun Baratayuda Jaya Binangun. Yen perkara kuwi aku wis ngerti senadyan kowe ora kandha. Krana Destarastra ing ripalungguhan iki wis krungu pawarta yen to Baratayuda Jaya Binangun wis lumaku 16 dina. Kurawa wis padha mati, mung kari kowe karo adimu si Kartomarma. Aku wis ngerti, aku wis mudeng Duryudana. Terus saiki karepmu piye? Nek wis kedadeane kaya mangkene karepmu piye, Jaka Pitana? Inggih. Lajeng
kula menika kedah kados pundi ing pengangkah. Lho, kusik. Kok kowe takon karo bapakmu kedah kados pundi? Kuwi kleru, kuwi pitakon sing luput Duryudana. Jalaran ana ing alam donya kuwi menungso kuwi milih rena loro, siji pilihan loro resiko, kuwi wis dadi siji tetunggalan. Yen wani milih kudu wani nampa tanggung jawab utawa sing dadi resikone nyatane Duryudana. Nyatane kowe duk nalika semana kowe nampik pitutur becik pegah nampa wewarah duwa marang piwulang utama. Kabeh para pepundhenmu, para pinisepuh babar pisan ora ana sing mok gubris. Kowe mung gugoni karepmu dhewe, nggonmu bakal depani tinggalane para leluhur. Ya kuwi wujute negara Ngastina iki. Kamangka kowe ngerti dhewe Duryudana. Kamangka kowe ngerti dhewe yen to sejatine kabeh para Kurawa kuwi ora nduweni hak wewenang negara Ngastina iki. Negara Ngastina iki tinggalane adiku Prabu Pandhu Dewayana sing wis nyuwarga. Mula yen kowe sambat karo bapakmu Destarastra, aku ora bisa paring katrangan piye-piye, jer nyatane kabeh iki wis dadi pilihanmu. Duryudana kudu wani nanggung apa sing dadi pilihane. Duryudana kudu wani nanggung sing dadi perkarane. Nalika jaman lelakon biyen-biyen, para duta-duta kang kepengin ngadani pedamen ana ing negara Gajahwuya kang dipungkasi dening Sinalendra Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna, sing jarene kowe saguh, sing jarene Duryudana gelem balekake separone negara Ngastina winimbuan negara Indraprasta, ning nyatane apa? Kowe mbeguguk kutha waton gajah gelar tanpa serati. Wekasane negara Ngastina lan negara Indraprasta kabeh mok kukuwi. Jaremu sedumuk bathuk sak nyari bumi, yen wis ana kedadeyan kaya mangkene kowe aja sambat karo sapa-sapa, merga lelakon iki kowe dhewe sing gawe. Ora sah anu. Aku ngerti kowe bingung. Ning cara-carane wong nyabrang kali, kowe kuwi wis tekan tengah-tengah, arepe balik ya teles, bablas ya tambah kebes. Ning aku duweni gegayuhan, aku duweni kekudangan marang anak sing duweni jiwa satriya. Satriya kuwi yen kandha iya ya iya, yen kandha ora ya ora. Saya-saya kowe kuwi Ratu Gung Binetara, negaramu jembar sinuyutan mring para raja lan narpati, akeh sing ngandhakake yen Ngastina kuwi negara adikuwasa, jembar wilayahe, jembar jajahane, apa maneh kowe wujuding ratu Nalendra, paribasane sabda Pandhita Raja Ratu, pangandikane Nalendra tan kena wolawali Pindhawe Kresna ingkang tumetes ana dlancang seta, yekti datan kena den ilangi. Kabeh wis dadi pilihanmu, kabeh wis dadi kekarepanmu. Kowe aja gelo, kowe aja wedi. Baratayuda perang iki rampungna. Mbah sing menang Pandhawa apa Kurawa, kowe aja jireh getih wedi mati. Tekadmu aja nganti muler mungkret kaya cacing ngisi-ngisini anake Drestarstra.
Sridina ning pasewakan Brabusana sutra maneka sebak puspiting udyana miwang panjrah sarwa rukma renggeng manik narawata obro prabanya sumirat kenyaring tejo leliweran sing tatak sing tetek dimen tutuk nggonmu netepi jiwa satriya lati lan pakarti kudu nyawiji dongane bapakmu menyang anak mesti apik mesti becik nanging kabeh mau gumantung sing maha kuwasa kari kowe Duryudana gelem budidaya apa ora nggih ngestakaken dawuh kula pundi dawuhipun Kanjeng Rama Dipati bagus Duryudana kula wonten dawuh ning kene enek Sengkuni apa ora dalem ning kene Sengkuni eneng apa ora wonten ning ngendi wonten wingking kula lah jajal aku kepengin karo patih sak donya sing jare patih jujur dhewe Sengkuni ai kok awakku rada ngreges-ngreges iki jane ngopo ya ora sah dadak alesan kene maju kene Kakang Modestarastra kepengin jagongan karo kowe cah bagus maju rene mangya darajating praja kamuryan musunya ruri kurang tangreh ing ukara sarana tanpa palupi hasilar silas bumi mongong leng-lenging driya mangu-mangu mangun gong kanduhan remang lir-lena tanpa kahanin lir-lena tanpa kanin wong yen tam tulusa yen tam tulusa mengko sangyah utama Mara Gage Sengkuni pitakon kuwi iki Wangsulana aja mbok kurangi aja mbok tambahi matura apa anane jumbuh karo inggih tumut damel Kakang bagus yen pancen kowe ngrumangsan Bharatayuda aku tak takon jalarane apa kok nganti dumadi Bharatayuda jaya binangun perang sing kejem iki Mara Gage Wangsulana
jalaranipun lakon Kresna Duta. Dudu kuwi sadurunge Kresna Duta lakon Pandhawa Dadu, bener. Nalika jaman lakon Pandhawa Dadu sing dadi jalarane perang Baratayuda iki. Kowe ngerti nalika jaman lakon Pandhawa Dadu, ngertos lah wong jaman Pandhawa Dadu nika blandare kula. Dadi blandare iki raimu. Nggih. Ora janjane nalika jaman Pandhawa Dadu kae asline nek kowe gelem jujur, nek nganti kowe ora gelem jujur tak deplok cengelmu, asline Pandhawa Dadu kae sing menang sapa? Nek asline sing menang nggih Pandhawa. Asline sing menang Pandhawa. Nggih, ning awit saking akal ukil kula, Dadu nalika kula kopyok, nalika pinilih menika kalih anak Prabu Duryudana, dadune kula paringi pulut supados nomere mboten saged owah, pener pamilihipun anak Prabu Duryudana. Sing menehi pulut ki kowe. Nggih. Kok ora kok pulutne ning matamu? Mboten. Sabar to Kakang Dipati, kowe wong wadon rasa melu-melu. Punika adhi kula, aku ngerti. Kuwi lagi nalika jaman Pandhawa Dadu, wekasane Pandhawa kalah dadi wong guwangan jroning 13 taun, 12 taun ana sajroning alas Kamiyaka, setahun umpetan ana kutha Raja Wirata. Wis dilakoni kanthi bener becik, kanthi ikhlas para Pandhawa nglakoni lelakon tanpa sambat karo sing gawe jagat. Jajal aku kepengin krungu, aku kepengin weruh perjanjian nalika jaman Pandhawa Dadu kae, janjine piye Suman? Yen to Pandhawa kawon wonten kasukan Dadu, Pandhawa kudu lunga negara Ngamarta dadi kukupane anak Angger Duryudana. Iya ngerti. Sakwise kuwi lah sak sampunipun Pandhawa dados wong buangan 13 taun, sak sampunipun nglampahi paukuman Kurawa sago mangsulke negara Ngamarta, ditambahi separone negara Ngastina. Lah punika nek sampun Pandhawa sampun luar anggenipun dadi wong buangan, negara Ngastina separone kaliyan negari Ngamarta badhe dibalekke teng Pandhawa. Tah. Banjur wis kelakon to, Pandhawa jroning 13 taun kanthi ikhlas paribasan dadi wong Papa Riman Wulandara. Kudune para Kurawa mbalekke negara Ngamarta lan separone negara Ngastina. Kae sida dibalekke apa ora? Nggih mboten. Kok nganti Duryudana wangkot ngukupi negara Ngamarta lan separone negara Ngastina, satemah dadi perang Baratayuda Jaya Binangun, sing ngujuk-ngujuki sapa? Sing ngujuk-ngujuki kula, Kakang. Ngakoni kowe. Nggih, pancen wayang sak kothak niku sing paling dielek dhewe niku Sengkuni. Dadi ngrumangsani gedhe andilmu sajroning dumadining perang Baratayuda iki, inggih pancen kula sengaja. Yen to kowe ngrumangsani yen to Baratayuda iki kowe melu gawe, apa kira-kira nalika kowe tak boyong karo mbakyumu Gendari saka Plasa Jenar, niate atimu ki mapan ning negara Ngastina ki apa pancen ngangkah bubraing Trah Saptawarga? Bubrae Trah Begawan Abiyasa, apa wis pancen mbok tata tarik-tarik nalika kowe pisanan diboyong ana negara Ngastina iki kowe arep gawe bubrae Trah Abiyasa? Ngono apa piye Sengkuni? Nyuwun sewu Kakang, kula tak matur langkung rumiyin. Ya kowe matura, lugune ingkang luput sing salah wonten lelakon menika nika mboten ngemungaken Pati Sengkuni. Lah banjur sing kleru sakliyane Sengkuni sapa? Panjenengan nggih melu salah, panjenengan nggih melu luput. Kosik. Kok aku melu ketiban awu anget. Janjane kleruku ki apa luputku mapan ana ngendi? Aku iki buta ora weruh padange jagat, ana paribasan mengki riyin.
Panjenengan ampun duka kula matur menika wonten dasare. Dasarmu apa? Monggo kula aturi ngeling-eling Kakang. Jenengan nate paring dawuh dhateng Sengkuni napa duk nalika semanten. Para Kurawa nalika semanten taksih lare para Kurawa jek bocah. Nek panjenengan lali kula elingke, panjenengan niku nate paring dawuh. Panjenengan nate paring dawuh dhateng Pati Sengkuni. He Sengkuni, aku iki nandhang wuta. Caca netra ora weruh padange jagat. Gek anakku iki cacahe 100, ora ana sing tak pasrahi goleke kamukten marang anak-anakku Kurawa, kejaba mung kowe Sengkuni. Sawergung asirajanmu mangsa baranga nggonmu goleke kamukten, nggonmu golekne derajat pangkat karo ponakanmu Kurawa sing cacahe 100 supaya bisa urip mubra-mubru kemulan kamulyan, kemulan Raja Brana. Jenengan tak sekemutan napa mboten paring dawuh mekaten kalian kula? Iya, aku isih kelingan Sengkuni. Lah nggih, anggen kula tumindak kados mekaten menika inggih namung mestuti dawuh paduka. Awit lahir batin anggen kula bekti dumateng panjenengan. Kabeng kao jojo dijupuka jantunge Sengkuni, boten wonten tulisane yen kula menika badhe mbadal dawuh panjenengan. Kula rewangi anggen kula golek kamukten negara Ngastina. Raga kula riyin menika mboten kados mekaten. Awak kula menika riyin cakrak tur bagus, inggih bot-bote kula rumiyin goleke derajat pangkat, golekne dalan kamulyane para Kurawa. Kula rewangi kula mitnah Gandamana ngantos kula dipun ajar, diremuk, disuwek-suwek cangkem kula kalian pun Gandamana. Kula trimah Sengkuni ikhlas lila legawa, badan kula rusak kula mboten napa-napa. Kula taksih matur nuwun taksih dipun paringi urip ngantos kula dados patih wonten ing negari Ngastina. Sak sampunipun kula dadi patih mapan wonten Ngastina, teng mriku kula saged ngreka daya. Awit pituhu dawuh panjenengan murih kamulyane para Kurawa. Ripalenggahan sak mangke paduka saged sumurup piyambak Kakang. Ngantos sakyah keten para putra Kurawa menika mboten wonten sing kekurangan. Utamane anak Prabu Duryudana mubra-mubru uripe dadi ratu wonten ing negara Ngastina. Nek tanpa perjuangane Pati Sengkuni, Duryudana niku mboten saged urip mulya, mboten saged dados ratu mayungi sak kadang-kadange para Kurawa. Tanpa labuh labete Pati Sengkuni, panjenengan Kakang Dipati kari ngerti apike, kari nemu mulyane. Lah kok ketingale sampeyan nyalahke teng kula. Monggo kula aturi matur sakmenika Kakang. Lho, ning dalane nak ora kudu kaya ngono to Sengkuni. Lho, ngaten Kakang Dipati. Apik lan elek niku gumantung sapa sing nyawang. Sae tumrap panjenengan niku urung mesti apik kanggone Pati Sengkuni. Sae tumrap kula nggih durung mesti apik tumrap paduka Kakang Dipati. Sing baku kula diperintah kon golekne kamukten para Kurawa sampun kula tindakaken. Nyatanipun para Kurawa mboten wonten ingkang gesangipun kecingkrangan. Nyatanipun turah-turah keceh Raja Brana wonten negara Ngastina. Pun nek wonten lelakon ngaten iki jenengan taksih badhe nyalahke Sengkuni. Kakang, ibarat wani gelar ya kudu wani gulung. Kula tanggung jawab samukawisipun dateng dumadining perang Baratayuda Jaya Binangun menika. Kula mboten badhe lungguh sila tumpang sikil ledek karo ngrokak-ngrokok. Kula badhe ngetingalaken jiwa kasatriyan kula. Kula mboten badhe kendel kemawon. Sampun ngantos Kang Putra Duryudana ngrembyahaken asta jumangkahaken suku menawi Sengkuni dereng tumekeng pati. Lahir batin anggen kula tresna dhateng pun Jakapitana. Kula aturi nyekseni Kakang Dipati, dina iki Sengkuni sing dadi senopatine.
Duryudana maju Duryudana. Caritaning satriya linuwih kang marbi mring kautaman tan pegat mring pangestine wit ladalah bareng tak gagas toh nadyan to katone Sengkuni kuwi elek pakartine ning sak lugune duweni jiwa kasatriyan lan rasa tanggung jawab kang gedhe. Duryudana wonten dawuh Kanjeng Rama. Kowe krungu dhewe sumpahe pakmu cilik Sengkuni, aja nganti beset kulitmu dleweran getihmu nek Sengkuni isih urip. Kaya ngono kuwi katresnane pakmu cilik Haryasuman karo kowe. Mula tak jaluk Duryudana dina iki aja mung meneng wae. Kowe uga melu jumangkah, kowe kudu melu kumrembyah. Ngerti lan ngajeni marang katresnane pamanmu Haryapatih Harya Sengkuni. Mara gage Duryudana, mara gage. Jampangana lakune pamanmu Haryasuman. Upama kepepet kowe mati ora tak getuni, malah aku bombong. Matimu kanthi ngrungkepi jiwa kasatriyan Duryudana. Nyuwun pangestu Kanjeng Rama. Pangestuku gumraja kowe banyu seduda. Barengi sintrang samirana. Muga-muga lanang juritmu Kurmati. Sintrang samirana kekering waring panitan guru ing marang inumna ing anak tumapaing kelakon sintrang samirana kekering waring panitan guru ing marang inumna ing anak tumapaing kelakon sintrang samirana kekering waring panitan guru ing marang inumna ing anak tumapaing kelakon. Pusakan jroning kewa mandi godhon clang pedhangipun kang kataman praja
Cuwadong dawuh Kakang. Kakang Haryo Sumanami jidmateng Kang Rayi kula pun gojaksa. Nadyan semanten ugi kula Kakang, kula pun Sara Basanta cumadong dawuh. Gojaksa Sara Basanta kowe adi-adiku sing tak tresnani. Plasa Jenar mono sejatine Sengkuni sing duweni. Inggih kula mangertos. Punapa paduka ngersakaken kondur dhateng kasatriyan Plasa Jenar. Sakit manah kula Kakang. Menawi paduka menika Kakang Patih Haryo Sengkuni siyang pantaraning dalu dipun cedha, dipun cacat kalian tiyang kathah. Dipun cacat kalian Kurawa. Nyatanipun inggih namung Kakang Haryo Sengkuni ingkang madosaken kamukten dhateng Prabu Duryudana dalah Kurawanipun. Namung kemawon paduka boten dianggep kalian para Kurawa. Wah, pancen padha merem mripate para Kurawa. Wis ora perlu. Ora perlu aku sing dadi ratu, pancen wis dadi niatku. Aku ora kepengin mukti ning aku pengin mati. Loh, kok ngaten Kakang? Iya, tinimbang uripku mung dadi cacatan wong akeh. Bakal tak tetepi sumpahe Patih Sengkuni. Aku gelem mati yen matiku ana sajroning peperangan. Dina iki anggonku maju perang ora sah nganggo gelar apa-apa, ora sah nganggo gelar perang apa-apa, jalaran ya wis kentekan prajurit, jalaran ya wis kentekan wong. Arep nganggo gelar Garuda nglayang wonge ya kurang, arep gawe gelar emprit nebo wonge ya ora ana, arep nganggo gelar Cakra Biwa saya ora iso. Dina iki Patih Sengkuni dhewe sing bakal madeg dadi senopati. Kula pengapitipun kanan Kakang Patih, kula pengapitipun kiring Kakang Patih Haryo Sengkuni. Iya, bagus. Dina iki Gojaksa lan Sara Basanta lan kabeh para wadyabala sing mung ora sepira akehe gawan saka Plasa Jenar. Mara enggal cecawisa gaman. Aku pribadi kang bakal madeg dadi senopati. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Nok mriki. Bocah Temenggung. Kula wonten dawuh. Sinuwun Gojaksa hawiji dhumateng kula. Mara gage metu njaba. Kirapna para wadyabala gawan saka kasatriyan Plasa Jenar. Kinen memanuki Kakang Patih Haryo Sengkuni anggone madeg dadi senopati. Lho niki amit madal pasilan sinuwun. Umrekang bala lumares Budaling prawadya
Iki Gojaksa Senopati. Pengabit kanan Patih Harya Senguni. Woi. Acuh, yo. Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo yo.